Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk menambah referensi Bapak Ibu sedulur-sedulurku, berikut saya sampaikan bagian dari atur pambuka. Ada 4 tipe. Yang pertama, nugroho miwasih wilasaning Gusti ingkang maha welas lan maha asih. Mugi tansah tumedhak tumanduk kajiwa kasarira ing jiwangga panjenengan sadaya lan kula raharja niskapa. Untuk yang kedua, Syih rahmatan tremerahayu hawit saking wilasaning dalem Gusti ingkang murbeng tumati. Mugi tansah kajiwa kasarira tumedhak sarta tumanduk lumintu miwah lumintir ing jiwangga panjenengan sedaya darsan kula Waraden Sagung Sasomo raharja niskala. Yang ketiga, Syih wilasaning Gusti ingkang maha kawasa, mugi tansah kajiwa saha kasarira ing jiwangga panjenengan sadaya lan kula Waraden Sagung Kulawarga Widodo raharja. Yang keempat, luwintuning pudyasta wawit paring dalem Gusti ingkang maha welas lan asih, mugi tansah nunggal sajiwa wonten ngarsa panjenengan sadaya lan kula Waraden Sagung Kulawarga Widodo niskala. Demikian Bapak Ibu sedulur, terima kasih sudah menonton. Mohon dibantu subscribe-nya. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi